nuwun saged ing rawuhnya saged kembali dalu manika mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugroho. Oke, selamat malam Adipura kali Anggrek. Suarane ndi? Sing ngarep suarane Adipura yo. Gayeng yakin, sumpah gayeng nggih. Setunggal lagu, nyuwun lagu napa? Oke. Tak kei lagu denok dhisik ya. Ya, rawo. Ora bakal cukup lautan mangsi suarane masuk mungkin iso entek eunan lagu nyeritake gedene apa masuk deh, pancen nyel aja Adipura iki. Ayo wek, sikat. Sayangku Yo. Suka
gatot atur kamu wah, luar biasa ya Adipura ya, Pik. Luar biasa ya. Jos pokoknya. Iki kancaku jenenge Ropik. Isih jomblo, sapa sih gelem piye? Yo. Oke, tembang kedua ada. Tombo kangen. Tombo kangen mbok apa? Sumanding mengko ya gawe duet. Yo oke. Mumpung ana penciptane Pik, mending saiki aduh ngejak Mas Bintang go Mas. Tina tuh request kok warga Ngadipura. Yo Mas Bintang. Ayo toh Mas. Oke, yuk. Ninggal rasa saya batak kasunyatane rasa kabendongeng dodo puji wande tresno tinatu nolong tanpa suaraku datali asmara kadya labu kagawa maruta. asik seru ya Tek ya. Pol jerune sesuai realita toh. Iya. Endah manis sinawang esemulir madu ditambah tawang senadyan mung semu dugane atiku yo Angan bisa sesandingan Mukir seri oka tresnan Nanging sewata sanganan Seliramu sumande marang liyan Ninggal rasa tanpa
Oke, iki gawe kawula-kawula sing kanca-kanca sing nembe lara ati mergo mergo pacare digondol kancane. Tak kei lagu Lilo. Ora nyono ora ira koe madha taline asmara tresnaku kang rambok jaga malah mbok bledani apa pancen nasibku nasib tenan kudu pisan karo sliramu senadyan patra ning ati nanging aku ra bisa ngajati apa wis ora kelingan sumpah janjimu yo marang aku sineksen lintang rembulan jarene
Rencana iki mau salah sapa kok nganti sliramu makatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso yen kelingan marang sliramu ayo kaya rindu ruce jroning atiku jaman biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa Ya para hadirin yang berbahagia, para penonton yang saya cintai pada kesempatan malam ini dibagi tadi satu tarian bersama Saloka Budaya merupakan tarian kedua pada kesempatan malam ini sudah kami hadirkan ke hadapan panjenengan semuanya yaitu ada satu tarian Topeng Ireng. Dan juga perlu kami informasikan buat para penonton jangan beranjak dari tempat dulu karena masih ada satu tarian untuk panjenengan bersama Saloka Budaya Indonesia nanti akan mempersembahkan satu tarian Ki Ageng Sedayu. Dan juga sambil menunggu persiapan tarian terakhir pada kesempatan malam ini untuk mengisi waktu yang kosong bersama Saloka Music Production. Yuk hadir kembali bersama ada Pra Tenovero bersama Dinda Putri. Yuk kembali hadir bersama Indah Nurida dan juga ada Mas Pratekno, moga. Oke. Ji, setunggal lagu Puspitono lo bersama Mbak Intan Nurida. Iya. Tak gandeng, kok ndak tiba. Alah. Aduh, kanan kiri ini gimana ini? Iya, alah Mbak Intan. Yuk ada-ada kok Wanasaba ya. Wanasabane ngendi Mbak Intan? Kula Wadas Lintang. Wadas Lintang. Waduh, Wadas Lintang. Kula nggih tau mriko.
Ngapain, Mas? Nggih, dolan-dolan niku to. Oh, mesti golek wados toh. Nggih, leres. Lagune Golek wados Puspita sama Nala ya, golek- Mbak ya. Oh iya, Puspita Nala. Oke. Ngambar arep tan kuciwa katon memati sing sekar mekar lan melati rinunce katon kinelung kanthi aneng jagat katresnan Intan Nurida. Selamat malam semuanya. Wanodya hayu utama gambar arobe kusuma mulan lang-lang rongto agawe sang sampe kolo Semulir pahit madu lindri-lindrinya netramu Jasad lencir kuning Agugah rasa tresnoku ngambar arom tan kuciwa katon memati sing sekar mekar lan melati rinunce katon kinelung kanthi aneh jagat Matur sembah nuwun bos. Goyang ya Buyo. Hae, hae. Asik, asik. Goyang dong. Makasih Bu. Matur sembah nuwun. Gambar arep tan kuciwa katon memati sing
sumunar nyekseni tresno kang tubuh kang ana liya mung sira wong ayu. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Matur separuh, Ada Bos. yang kau tahu. Matur separuh, Bos. Rembulan kang sumunar, yang sini tresno kang teluh. Tan ono liya, mung sira sayangku. Iyo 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 dua kali lagi. Iya iya iya. Ya mete, ya mete, ya mete, udah say. Yo yo yo, oke, heka heka. Yo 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 yo. Ambar arom kan kunci wong katon memati sing sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo jakanti aneh jagat Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Ada yang kau tahu. Rembulan kang sumunar, yang seni tresno kang teluh. Tan ono liya, Matur sepadan, Bu. mung sira Matur sepadan, Bu, Bos. sayangku. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Ada yang kau tahu. Rembulan kang sumunar, yang seni tresno kang teluh. Tan ono liya, mung sira sayangku. Tan ono liya mung intan sayangku. Matur sembah nuwun semuanya. Matur sembah nuwun, Bapak. Matur sembah nuwun, Bapak. Oh nggih niki siap Mas, Pak. Sekedap. Terus iki ming geguyon lho. Engko tekan omah aku ndak kon turu njaba. Ah, nggih. Ya para hadirin yang berbahagia, dari Adi Beras sangat luar biasa pada kesempatan malam ini. Saya ajak bolo-bolo kiprah dari Saloka Budaya bisa menjaga ketertiban masing-masing, bisa